Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangno jenengku Wisnu Kuntoro Pratama. Aku arep nyeritakake dongeng kanthi judul Cindelaras lan Pitik Jago. Rikala jaman semono ana kerajaan kanthi aran Kerajaan Jenggala. Kerajaan kasebut dipunggawani dening raja kanthi aran Raden Putra. Raden Putra nduweni permaisuri kanthi asma Dewi Limaran sing alus budine lan selir ayu rupane. Nanging emane selir ayu rupane mau duweni sifat meri lan dengki marang permaisuri. Sawijine dina selir mau etok-etok lara banjur nyeluk dukun kerajaan. Sakwise mriksa selir, dukun kasebut sowan lan kandha. Selir menika mendem wedang, Gusti. Sapa sing wani menehi wedang iku? Nyuwun sewu, Gusti. Tiyang ingkang maringi wedang menika permaisuri. Krungu critane dukun kasebut, raja langsung murka lan mrentah patih supaya mateni lan buang permaisuri menyang alas. Sak tekani alas, permaisuri ora langsung dipateni, amarga patih ngerti yen iki mung pitenahe selir. Kakang Patih, ampun, aja mbok pateni aku. Aku lagi ngandut. Ampun, Patih. Gusti Putri sampun kuwatir. Panjenengan aman gesang wonten mriki. Para prajurit sampun mangunake pondok kagem panjenengan. Sakbubare kandha kaya mengkono, Patih mulih menyang istana kanthi nggawa pedhang sing diblonyoni getihe truwelu. Selir bungah banget nalika krungu permaisuri wis mati. Ing tengah alas, permaisuri urip kanthi tentrem. Pirang sasih sabanjure permaisuri nglairake bayi lanang sing ganteng lan pinter sing jenenge Cindelaras. Ana sawijine dina Cindelaras lagi dolanan ing latar. Ana raja wali sing nyeblokake endhog ing ngarepe. Banjur endhog mau dijupuk karo Cindelaras lan diduduhake biyunge. Biyung, aku lendhog. Sakwise 3 minggu, endhog mau netes. Cindelaras bungah banget nalika weruh endhoge mau netes. Putuk mau tuwuh dadi pitik jago sing endah lan kuat banget. Nanging pluruke pitik jago mau aneh. Kukuruyuk, Gustiku Cindelaras, omahe tengah alas, payone godhong klaras, anake Raden Putra. Pluruke jago mau. Cindelaras gumun, banjur takon dheweke biyunge. Biyung, ayam kula saged kluruk lan kandha yen kula yogane Raden Putra. Napa leres niku, Biyung? Nggih, Ngger, sliramu anake Raden Putra, Raja Jenggala. Permaisuri nyritokake sakabehe marang Cindelaras. Sawise krungu critane biyunge, Cindelaras nekat budal menyang Jenggala sowan ramane Raden Putra. Menawi mekaten kebarengan kula nyusul Rama teng Jenggala, Yung. Pungkasane permaisuri menehi palilah Cindelaras budal menyang Jenggala. Nalika ing tengah dalan ana pawongan sing gugat jagone. Hei, yen wani ayo adonen jagomu karo jagoku. Tantangane wong kasebut disaguhi dening Cindelaras. Sakake jago sing diadu karo jagone Cindelaras,
Pungkasane kalah kabeh warta kehebatan lan kekuatane jagone Cindelaras kasebut. Wis nganti mireng Raden Putra. Raden Putra ngutus utusane ngundang Cindelaras. Kula Cindelaras ingkang sowan Gusti. Tak tampa sowanmu Cindelaras, Raden Putra weruh yen iki dudu bocah sembarangan. Aku weruh yen jagomu ora ana tandingane. Aku durung percaya yen jagomu durung tanding karo jagoku. Menawi ngresaken Gusti, kula nyuwun satunggal panyuwun yen ayamipun panjenengan kasoran, kula nyuwun sakpalih kerajaan. Kados pundi Gusti? Raden Putra ngagumi janjine marang Cindelaras. Banjur kaloro jago kasebut padha tanding. Pungkasane jagone Cindelaras sing menang. Banjur kluruk. Kukuruyuk Gustiku Cindelaras, omahe tengah alas, payone godhong klaras, anake Raden Putra. Uni kluruke jago mau. Raden Putra kaget krungu kluruke jagone Cindelaras. Apa bener iku Cindelaras? Sapa kowe sejatine? Cindelaras critakake sakabehe marang awake. Sawise krungu critane Cindelaras, raja langsung murka lan nyeluk prajurite. Prajurit, dawanan selir menyang alas. Sakwise selir dibuang menyang alas, Cindelaras lan biyunge bali menyang Jenggala. Piwulang sing bisa dituladani saka crita Cindelaras yaiku aja gampang percaya karo kandhane wong. Luwih becik golek warta sing bener dhisik. Cukup semene crita saka aku. Matur nembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.